betul sekali. Ayo wes. Jalan kakinya sombong. Sombong sekali. Sombong sekali. Lantainya datar di hina. Kapan jatuhnya? Rong minggu gak nang langsung ini sih. Lha dek ki rong mboten napa-napa. Dibake napa-napa. Teng pabrik dadi ben kontrol dek konceki terus. Aduh terus. Wedi kula kajenge kontrol. Napa kok koncek-koncek aneh jagung kowe. Lah iya kok koyo ngene. Aduh. Iki kena opo ngene iki? Napa, Bu? Aduh. Asline nggih mboten tereng kok ana, Bu. Gak apa-apa. Ora apa-apa santai. Terus teng pabrik kontrol dikoncek malih, dik klentek, garing dik klentek, garing dik klentek. Kulo nggih mboten saged. Mari kon tak kei salep ya. Nggih. Tak kei salep kowe. Niki mbenjing kene kontrol kate nggih dikoncek. Malah apa koncak-koncek tok ae. Nggih, lho kan iki. Ora sik iki wong koncek-koncek ah. Wortel bae. Silakan berginjal-ginjal ya. Tak ilangi bengkake karo sakit tok ya. Iki opo tibone kok sampai kok ngene. Hah? Wis lali Bu tibone. Oh iso to lah ya Allah. Aduh. Tapi timbangnya anakku sing wingi ana pecah ndase. Ibu kali yo kok kula Bu. Pasan. Nggih, niku nyopo tak nuntu Bu. Niki amanjeling hukuman. Lah kula niku darah kula niki munjuk mawon. Bareng kok tak benakno pisan. Lah wena lapor darahe munjuk-munjuk bareng. Nang kirangan Bu. Nomere jenengan niku lho ical. Oh kok becik. Aduh. Mbok pengen ane apa langsung gore ini? Lange kok, mbok tengok kepikiran atau mbok kulo sangatkan nge pun. Apa? Ya langsung waras Bu. Aduh. Pikiran nih? Nge. Oh duwe pikiran toh. Lange. Lawang aku lho gak ode-ode. Abu Pak njene. Kok ngene. Aduh. Wis ora 1000-1000an meneng opo ora pas meneng wis. Aduh. Aku keringetan. Aduh Bu. Aduh. Engko bengi lek turu disungsang ya. Nggih. Terus anu tak uruki aku wae, tak terapi aku wae. Di kum banyu panas ayo di kaleng ono kaleng kei air panas ojo panas umop kuman aduh Bu. Aduh Bu. No mau kok enak kok. Aduh Bu isi Bu biji mah. Ngombe ya? Mboten. Ana ngombe sedhi lho. Aduh. Lah iya. Aduh. Iki kok anu ya, lek turu digesong sang di atas ya. Nggih. Coba duklok-duklok. Ke sana. Santai ya. Santai ya. Ikutan aku ya. Ikutan aku. Ikutan aku. Santai. Santai.
lantai sakit sakit kok ikan tidak hilang loro nih. Saya menghilangkan rasa sakitnya biar dia enggak sakit. Aduh, Mbak Dirut. Kok iso disuwe itu ae. Kirangan mbak balik ning mbengi pengen kontrol kirangan kecil iki mbah male bareng. Iki tak kei salep. Aduh, aduh. Bu. Ini celana-celana gitu, ini aja di anu. Kacengnya kontrol nih, kurang gede tuh. Iya, iya, mali anak ini. Coba gen gerak coba buatan jalan ayo turun lagi. Pelan-pelan yo santai ya bismillahirrahmanirrahim ayo. Roto enteng apa? Hah? Ini roto enteng ya? Gak nemen-nemen? Kan nama. Iya. Rasanya ya, Bu. Apa terus kata kata apa kan aku ini tuh. Ukuran. Ruangnya merting-merting lagi. Entar terus nunggu. Yo mesti ae. Kok ano yo, iku aja dibiarkan anone. Engko lek tidur di ano sungsang ae. Terus diterapi air panas ae, dikum kaleng ngene kok. Kok ditanya cemplungno wis. Aja banyumep, engko aku salahno, menika njabuti kok aku dilono. Niki mboten anu ki. Lho kersane nglontok tambah. Engke nek nglontok roto. Anu bersih baru dikai obat. Betadine kok tak kei salep. Yo, aku salah kita kok dokter tenang aye, dokter salah tahu api minyak ikan wis, wis enak, rotok lemes di sana ya. Hah? Rotok lemes. Enggir. Wis enggak nane. Cita anu banyu panas. Pekorai. Wis enakan iki. Dikira enak. Terus agak gini. Sip, sip. Ah. Ini mana ya? Oke, petir eh. Aduh,
kacang aja ngono wae. Kula mboten butuh surat dokter yang ngoten aduh Bu. Gak kerja lek ngono. Kalau minggu mboten kerja, iki dikasih cuti 2 hari kayak kontrol. Terus kontrol enak kan? Kayak ngomong-ngomong loro aku lagi aku tak pledek-pledek karena aku gak rasa aneh enak kan? Bikin kebutuhan jeruk lho iya coba buatan jalan iki roke gak enak ya wis gak koyo iku mang wis rodok lancar isan wis mudun lemah wis boroke iki yo lek boroke yo takok sing penting rasane sudah enggak begitu kayak tadi wis enakan nggih wis enakan wis gak terlalu ketat, tidak terlalu anu apa jeneng kaku. Nggih. Ya, diterapi mbek anu nak panas ya. Iya. Terapi nambah nasi panas ae. Nasi panas. Nasi panas kok iku mang bisa ambek air panas. Heeh, ambek air panas bisa, tapi sementara iki aja dhisik karena tak gak isi anu. Salep. Besok juga gak usah iku salep tak kasih. Ya, kasih anu ya. Makasih, nggih. Ya, nang waras. Nggih.